Sujud. Bagaimana kau hendak bersujud pasrah, sedang wajahmu yang bersih sumringah, keningmu yang mulia dan indah, begitu pongah minta sajadah agar tak menyentuh tanah. Apakah kau melihatnya seperti iblis saat menolak menyembah bapamu dengan congkak? Tanah hanya patut diinjak, tempat kencing dan berak, membuang ludah dan dahak, atau paling jauh hanya lahan pemanjaan nafsu, seraka dan tamak. Apakah kau lupa bahwa tanah adalah bapa dari mana ibumu dilahirkan? Tanah adalah ibu yang menyusuimu dan memberi makan. Tanah adalah kawan yang memelukmu dalam kesendirian, dalam perjalanan panjang menuju keabadian. Singkirkan saja sajadah mahalmu, ratakan keningmu, latakan heningmu, tanahkan wajahmu, pasrahkan jiwamu. Biarlah rahmat agung Allah membelai dan terbanglah kekasih. Bagimu kutancapkan kening kebanggaanku pada rendah tanah. Telah kuamankan sedapat mungkin imanku. Kuselamat-selamatkan Islamku. Kini dengan segala milikmu ini, kuserahkan kepadamu, Allah, terimalah. Kepala bergengsi yang terhormat ini, dengan kedua mata yang mampu menangkap gerak-gerik dunia, kedua telinga yang dapat menyadap kresik-kresik berita, hidung yang bisa mencium wangi parfum hingga borok manusia, mulut yang sanggup menyulap kebohongan jadi kebenaran, seperti yang lain, hanyalah sepersekian percik tetes anugerahmu. Alangkah amat mudahnya engkau melumatnya, Allah. Sekali engkau lumat, terbanglah cerdikku, terbanglah gengsiku, terbanglah kehormatanku, terbanglah kegagahanku, terbanglah kebanggaanku, terbanglah mimpiku, terbanglah hidupku. Allah, jika terbang, terbanglah. Sekarang pun aku pasrah asal menuju hari bakal rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi shadaqa wa'dah. Assalatu wassalamu ala khairi khalqillah habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai, para nyai, para sepuh, sesepuh, bini sepuh, mukadimah, simbah Kiai Iksan, Kiai Mukmin, ingkang sampun rawuh, Kiai sanesipun sing kula dereng tak apalno. Toyo ingkang kula dereaken sedaya pejabat pemerintah, baik sipil, saking TNI Polri, langkung-langkung saking jajaran Musbika, yang sampun rawuh Pak Camat, Pak dan Ramil, dan tim Kabupaten dan Ramil, dan tim Pak Kapolsek, sesepuh lembaga, tokoh masyarakat desa, sedaya Bapak Ketua RT RW, sedaya perangkat desa, utaminipun Bapak Kepala Desa, Bapak Wo ingkang injang wauten gen kula, meksa kula kudu sedekah. Ya ingkang kawula hormati,
para kaneman, sedaya panitia penyelenggara, ibu-ibu, bapak-bapak, sederek kula sedaya, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, Banser, nggih sedaya ulama, Nahdlatul Ulama, pun niki tak singkat mawon cekak-cekakan mergo awak kula nggih cekak lan wakil sisan nggih. Pun kula jujuk ibu-ibu, bapak-bapak, sederek kula sedaya ingkang minulya, sepindah kula syukur ngarsa dalem Allah Ta'ala. Dalu menika kula dipun kersakaken hadir wonten majelis ingkang mulya menika. Sareng panjenengan sedaya kanthi maksud tujuan ingkang mulya, muga-muga harapan kula panjenengan sedaya dados kawulanipun Allah Ta'ala ingkang mulya. Allahumma amin. Saderengipun kula ngomong kathah, kula ngaturaken kula niki rak mestine gambare niku rak Mbah Mus le. Ngaji bareng Mbah Mus munculé ngaji bareng Kang Sarop. Kertoso nak sedaya menika kersane Gusti Allah, la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadar. Leres Mbah Mukmin. Kawula niku dereng dianggep imane sempurna. Ora sempurna ndang samsu. Sak derenge iman dateng kodare Gusti Allah. Titik. Mbah Mus rawuh mboten rawuh kersane sinten? Nun. Cukup-cukup kok kula ten mriki kersane sinten? Sampan gelem ya sing pidhato kula. Ora gelem ya tetep. Mergo Gusti Allah ngersakno. Kula kok kula sampean. Lah kula niki wakil kula resmi lho Pak Wo. Pak Dan, wakil kula resmi. Wonten dalile nggih wonten tak unekno. Buka ten kitabe. Kitabe wonten, wonten. Lha ten pundi didol bakul tafwidu syakhsin amrohu ila akhara bima yakbalun niyabata liyab alahu fi hali hayatihi. Ya terus perwakilan kula niku sah menurut syariat, sah menurut pemerintah. Sing ora patek jelas kira wakil rakyat. Perwakilan ora cetha. Enak kula niki widatone sae Mbah Mus pancen niku kiai kula. Nggih. Apik kiyaine wakil kiai ku repot. Maksudnya enak ra wakil rakyat. Njaluk mundak-mundak dibayarane. luweh engkek tinimbang sing makilno. Wakile ora roh, engkeke ra karuan sing makilno ngeritno sapi. Kula nyuwun ngapunten Mbah Mus nggih. Jenengan dongaaken kula winginane diutus mboten saged ngeten Mbah Mus terus drop. Jenten Mojokerto mboten dugi kondur. Kula niki nggih simalakama. Ngeten iki ora teko bapakku mati, teko mbokku mati. Ya untunge kula bapak ibu mpun kapundhut Pak Camat. Ora teko kuatir kualat, ilmune ora manfaat. Mergo nasabatul ilmi bil muzakarah wa barakatuhu bil khidmah wa naf'uhu bi ridha syaikh. Kula niku jane ya ora enak kabeh. Nggih, ora teko kualat, teko deg-depan karo panitia. Sing teko kok iku. Kula teko medun kok mobil, padahal mobilku ya apik lho. Plate man menarik K141 RI. Kiai Republik Indonesia. Kula medun ku ame salaman tanganku ngatung ora ana sing nampani tak jlok meneh. Ora apa-apa, padahal jenengan salaman kali kula. Kula salaman kali Mbah Mus, Mbah Mus kali gurune-gurune tembus Kanjeng Nabi, jatahe swarga. Leres? Man shofakani au shofaka man shofakani ila yaumil qiyamah dakhala al jannah. Ora gelem ya wis berarti mos swarga.
Tak delok wis ketoke meragukan nyawang kula. Kula diutus mbahmu kan pun dikira-kira. Sudah diukur kemampuan saya. Nah, ini makine tergene UMK Jagong kali rektor ngantek wen-wen. Mestine ngoten nggih Mbaksan nggih, Mbah Mukmin. Jenengan niku kudune wong kula makili Mbah Mus posisi mustasar PBN. Kudune luweh hormat kula tinimbang hormat Mbak Iksan, Mbah Mukmin. Lha nggih le. Iki posisi mustasar sampean kudu hormat kula tinimbang kiai liyane. Bon, wong wakil nikmake wau pun dipesen kali Mbak Iksan kali Pak Woh, aja suwe-suwe cung, nggih ngono. ngaji halal bihalal niku intine rak gampang lah. Halal bihalal niku dibuka kitabe mboten enten halal bihalal. Pun nah kitab napa mawon. Ten Makkah sing disebut tanah suci niku mboten enten. Tapi ten mriki kok wonten. Berarti kiai Jawa lebih istimewa dibanding kiai Arab. Ngono sing ngelem kiai Mekah serbane gedhi, jubahan gelem usung-usung koper. Jare kiai ne apik kono diapormu kowe goblok, iku mono dudu kiai kuli. Wong kula kandhani. Mulane kula tos ora wani nganggo serban Mbah Mukmin. Iku diarani teroris aku. Nak wis wali niku nak pun wali kelas dhuwur niku mboten ngetokno kramate. Nggih mboten. Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku mbah wali-wali mbah-mbahe waline wali. Iki ten ngene pas pasar ya biasa tok. Kaya kula niki wali, mulane ora usah serbanan. Wali kelas berat. Kiai Mukmin wali cilik-cilikan. kula ngaturaken tahniatul id. Napa Bu? Ora iso ana diwakili tek memang. Tahniatul id. Napa? Napa artine? Bandane ora roh. Kuwi ucapan selamat bodoh. Iki sing canem-nem ya rasa gelo. Wis diwas digawekno panggung 5 hektar. Sing teko kula ora kecilien neh ngene iki. Kare pramila latihan nah krana Gusti Allah. Manakaha lillah. Leres Mbah Mukmin. Man bana lillahi masjidan. Man hajja lillah. Niki sok-sok kesupen. Kranane krana sapa? Jeling-eling. Nak man ngadakno pengajian lil Mbah Mus ya ngene iki gelok ngerti ora tak golekno panggung cilik ae ya sing roh sapa niki Mbah Mus ora patek pantes ora pantes lho karpete anake ngene jek karpet bekas dipangan tikus kok ndok niki sing pas kula mawon kecilian niki karepe golekno kursi gedhe iki garap kula sikil kula ora patek gaduk iki. Pun kula mergo kula wong Jawa Pak Dan, kula ngaturaken sugeng riyadi. Leres nggih? Yang merasa bangsa Indonesia karena saya juga bangsa Indonesia, saya ucapkan selamat hari raya Fitri. Yang merasa orang Arab, saya sampaikan Idul Said Mubarak. A'adzahullah alaina bil khairi war rafahiyati was sa'adah wa kullu amin wa antum thayyib. Muga-muga kula panjenengan sedaya pikantuk tambahan yuswa setunggal tahun malih. Ora wani amin, ana setunggal tahun malih apa? Bariku mati tapi ya. Enten sambungane. Menangis setunggal tahun termasuk bejo menangi Ramadan saged dipun paringi kiat nindakaken Ramadan. Keranten kekuatan berbeda terus nomor 3 dongane muga-muga ditampi.
nak wis ditampi pikantuk pangapura lengkape faja'alan Allahu wa iyyakum minal aidin alfaizin almaqbulin almaqurin. Tapi rata-rata tulisan spanduk cuma dua. Nggih mboten. Lengkape sekawan. Lah aidin ada ya udu et niku bali setunggal tahun. Niku Mbah Bisri riyen maknane ngoten Mbah Ihsan nggih. Nak njaluk tambahan umur iku sakniki rembukan. Enak sak ndekan panjang umur napa setahun-setahun. Monggo dirembuk. Eco setahun-setahun napa langsung panjang umur. Langsung panjang umur muga-muga sing rawuh kejaba kula diparingi yuswa 300 taun. Yo. Mau ra kula ampun takok lah. Eco setahun-setahun napa langsung panjang umur? Kula winginane nembe ngelokno mubalek Jakarta ten Lamongan. Mudah-mudahan yang datang diberi panjang umur tak lokno. Pernah mondok enggak? Wong e wedi padahal aku guyon. Panjang umur nek dawan niku mboten digo tontonan wong. Nyun. Donga ten gene Muharram niku atil umri fi taatika mahabbatika wa ridhaka. Leres Mbak Mukmin. Lah nyanyian panjang ulang tahun mbuh piye? Kula nggih ngelokno anak kula diulang tahun niku kula teko pengajian pas nyanyi. Tawitane sae tak rungokno. Selamat ulang tahun. Kami ucapkan selamat. Nah terang, lemburi-lemburi kok gak enak panjang umurnya, loh tandek berhenti bojoku takok, kenapa? Mau nak gedawan gak jadi manusia berbakala bojoku meneng, wong bojoku kuliah Jakarta UIN ngonoe, tetep pinter aku wong aku mondok pun ngombene teng ngandap mawon wakil lho loh loh anda kalau kene kulot kulot tetap orang ngombe isin aku mejone gede isine mau papat nak dijembarno podo karo banjari wineh lu isih jembar eh bon bon iki jagung mawon nggih Pak Wong nggih babar kan sak uni-uniku wong wakil lae kok ketek-ketek diraupi raup-raup diketeki. Jenenge pengajian umum ya sailinge uteku. Kula pun siap-siap nganggo klambi iki ditata bojo kula. Pakai baju putih, musing teng cengadakno canom terus ketune merah. Iki namanya cinta tanah air. Gaya. Lah sarunge kok ijo campur biru? Jobae Kanjeng Nabi niku ijo campur biru. Eling mboten sabar. Dan izinkan aku berteduh di bawah naungan jubahmu yang hijau kebiruan itu. Kiai kota yang nyanyi bahasa Indonesia. Kiai mukmin, kiai desa ya paling-paling sing keri cokot boyo. Nyanyi Habib Syekh iku ngger ketemu karo Habib Syekh tak lolokno Habib nyanyi kok wetan kali-kaline ndi aku. Ya ampun apa-apa Jawa ampun apik nggih. Wong Jawa iso ngeten iki top. Nun kumpul ngeten iki mboten sembarang wong. Mboten sembarang negara. Dileng-eling ten Makkah niki tanglet ya sing pun lunga haji sing pun mukim. Mboten enten pengajian ngeten iki. Wong bodho niki mawon kula wingi ndek kanca Kiai Bandung Sari badanan ten mriko. Kiai kula Kiai Yahya Khalil Tsaquf wingi bodhonan ten Amerika. Tak takoki kula tanglet enten jajane. Walah ora ana. Padahal ten ngene kayen jajan diecer-ecer ditawak-tawakno senajan muk telung dina bloko. Ten Makkah niku jajane napa? Kurma mau diadahi cawek. Nggih kalih mut-mutan. Padahal mut-mutan ten Rembang niku nggo suguh-suguh nek ana kematian.
Ku saking pintere sesepuh Jawa, ngono kok bisa dibantah model jasa saiki. Mergo duwe Mbah Anyar jenenge Mbah Google Bento. Dilam-lem ora tau Jumatan blas. Dalile apa kok suguhan wong mati kok mut-mutan? Ya gen ngemut blokak. Ya kok ngemut gen ora ngoceh. Ngadepi mayat kok isih cerita pilkada. Mata iku ora pinter iki Kyai Jawa nggih. Bodho digekno kupat lepet. Kupat niku nak beras napa mawon, nak wis mlebu ten jero niku iso kempel dados tunggal. Leres? Jenenge kupat iso disingkat ngaku lepat. Oh iku nak ora Kyai Jawa ora iso. Malah ijeng wae nggih mbabarkan nggih Kyai Yahya nerangno kudune wong Arab dina iki kudu ngaji karo wong Syekh Nawawi tiyang pundi? Jawa Banten Syekh Mahfud At-Turmusi. Jawa Syekh Ihsan Al-Jambesi. Jawa kitabe dinggeten nggih perguruan tinggi mriku. Tem mriki malah ora metu. Oh, Syekh Nawawi malah dhisik kondang ngantek ketu diringno Mekah miring ngono ndok do glundung kabeh kok. Ndak usah kecil hati. Kula ketok cilik tapi muatan berat. NU je, banser gagah-gagah itu ono apa-apa Indonesia banser kudu tampil di depan. Udah banser aja uncas-uncis, banser kudu wani mati senajan ora wani masuk angin. Indonesia punya TNI dan cuma punya TNU. Bapak kula riyen TNI, Pak Dan. Kula diwarai cecilik bedil cangkur siap bertempur, siap tantangan kita lawan batang budur. Bapak kula bermondok langsung perang, omah dibakar lonton tek. Bapak kula syukuran, alhamdulillah omah entek dadi ora kangelan nyapu. Bapak kula ora kena, mergo bapak kula duwe suwuk, Mbah Ihsan. Nek jagung Rasulullah menang mesti mazin alimah itu mangen, ayen niku suwuk sepi kok sepi angin, sepi angin nek kula wau. Kita koi Pak Wo kok cepet jam song heh. Kulau dungo wa watung kembali kau walau kota tayna Dawud amin apa dia ya jibalu abu ku zaman wali wali biar suwok ni ku dadi sepi angin merem langsung tekan gun tak woco kok ijene omah langsung tunggu portuner aku lakot jakum ni ku lembus kilan kancane bapak kulau kon moco moh kena bom meninggal makomna pahlawan bapak kulau kacek sekilan terus udah tutup blokon. Jadi ini banser ini perlu wiridan bakdo maghrib ping pitu bakdo subuh ping pitu insya Allah paringi sehat. Tapi nak kumpul bojo ndak saya baca. Nak tak waca jejer bojoku terus kacek sekiran terus piye carane. Aku ora ora manak-manak. Aku tuh cerdas. Niku ucapan selamat bodho. Ben paham nggih? Nggih? Lah, kok dikaitno kalian bar bodho? Mergo donga wau. Wonten mangsa maromadhona, wonten mangkok maromadhon. Tiang niku wonten sing melok poso tok tapi mboten melok traweh. Ya wis. Wong dhek kuwate poso tok. Lha kok ora traweh? Lha Kanjeng Nabi dawuhe nggih kalih. Nggih mboten. Saiki do maidunan niku piye? Biyen niku mboten makrab. Wong disapa niku saiki do mbantah. Beto pacul tindak saben, Mbah. Oh iya, biyen niku akrab, saiki mbantah. Tidak sabin, Mbah. Ngerti nggo pacul nararing sawareng dino. Susute sepethok iki padha karo kethek mbek kula. Nggih. Nggih, kumpul ngeten iki sing marai Indonesia bakoh. NKRI harga mati dan Pancasila bertahan. Sepakat? Sepakat? Ya mau Pancasila ya metu ana. Kula wingi ten senori tak singkat senori itu semangat. No iku nata, ri iku Republik Indonesia. Nama nata ya metu kana. Inuk-inuke niku ten gene Indo Indonesia. Onten halal bihalal ten gene Indo. Kula cerita malih Syekh Nawawi Al-Bantan. Kula gadah sejarahe Syekh Nawawi niku piantune alit. Nate ajeng dites ten gene Arab. Gak percaya wong Jawa tek iso gawe tafsir. Wah, diundang Mbah Nawawi itu saking tawadhu'e budaya Jawa ngantos santrine sing kan numpak khimar napa onton wecong sing numpak aku sing nuntut
Ya santri ini bantah ampun apa? Santri ora kena bantah. Nggih. Menawa tekan kono sing munggah kursi kowe. Nek ana pertanyaan kowe muni, cukup sing jawab santriku, khadamku. Ora usah ku nak ra ngatasi adek aku. Santrine manut kae. Dadi dipleter pertanyaan ku dilempar Syekh Nawawi. Rumangsane wong kono, khadame Syekh Nawawi, rumangsane kiyaine sing numpak kursi. Pertanyaan sampe nang nek ora ngatasi kono gumong, agek khadame wae pintere ngono. Urung kiyaine. Ya Allah, ge ngantek ketumiringku miring kabeh kok. Nggih, ana wali sing golek imbah, mbok ampun ngamukan aku gak ngamuk. Lah ketune jenengan kok miring, dienggo dolanan cah cilik-cilik kene. Mergo ketune mboten padha. Sampeyan benekno. Ndok terus do ora glundung. Niku wah Jawa. Sunan-sunan niku Jawa napa pundi? Sunan Bonang, Sunan Kudus. Kula ndek kanca polisi Sunan tapi ora kramat Sunan Dar. Ale Sunanto. Ya Allah, kayen duwe Mbah Saridin, ngoten nggih. Lung wong ora gelem nglakoni padahal calon dadi wali. Kali calon wali kota, kali waline Gusti Allah. Niku angel pundi? Kandhane agak dipikir. Angel pundi? Non? Lho, pating celontat kaya DPR RI. Angel pundi? Angel wali kota. Wali kota iki nganggo kampanye barang. Nggih mboten? Nglembuki wong. Nara dadi ngamuk. Kowe goblok, time iki lho. Goblok apa dadekno? Kok tak konon ae, marai perkara ae. Nah wis siap calon ya kudu lenggono ra ngoten nggih. Calon-calon dhewe kok ngamuki wong. Kowe ndek nyoblos apa? Nyoblos bojoku, kok nyoblos apa? Ya Allah, nggih. Lah niki dijak kalal bikalal niku intine cara Mbah Mus niku kon sadar nek awake dhewe sedaya niki kudu eling wong lan kudu eling sadar terus ditetepno awake dhewe niki. Iki ora gelem nerusno. Dawuhe Mbah Mus awake dhewe kon sadar nek dadi wong. Tapi terus lho nggih. Sing angel niku nek diembel-embeli terus dadi wong gampang. Tapi dadi wong terus angel napa mboten bangsan? Angel. Wayah resepsi sandal kepedak jempalik batuk kena telek lencong. Ngamuk mboten? Kudune ora. Diwakili kudune ora ngamuk. Nah ngamuk berarti ora wong. Fahma lahul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalaqillahi kullihim. Lu sampean apa? Lah nggih kok guyu. Kanjeng Nabi sampai hasil perjuangannya sampai kayen. Islam niku mergo Kanjeng Nabi sadar terus nak Kanjeng Nabi wong yang paling bisa menguwongkan wong. Kanjeng Nabi salat krungu suara bocah cilik, salate mboten diolor-olor. Mergo ana bocah nangis. Model saiki diwale. Salat krungu cah nangis, biasane inatae nak diowah inapatahna. Bocah ngantek kentekan tangis. Bar sholat malah jadi amok, anakmu sing nangis wis mati mbah sholatnya kesuai pramila nak kula niki ngaji kok ngantek jam rolas mongko kula ora wong mergo kula ora iso ngwongno Pak Camat mergo Pak Camat jing-jing dines nak ngantek ngantuk aku dosa mulane ameh tak leweni. Oh wonten ya. Jadi Pak Camat Pandan itu betul usah ngaji. Saya ngaji ya saya ngaji. Wiridan barang kan tidak perlu. Wong sugih kok wiridan itu goblok lu. Assalamualaikum langsung mulai. Mulai Pak, ora wiridan gak sugih. Jawab enak. Kiai barang betul perlu wiridan. Kiai kok wiridan. Kiai ya mulang. Leres, leres. Sing wiridan itu sing
Oh gak ndi apa-apa. Nun mulai ora ndi apa-apa, omah wae ora duwe. Wis wiridan sak turune sisan. Wong ora ndi omah. Nun Pak Camat mboten perlu wiridan. Assalamualaikum Kondur. Kondur Pak Camat tok. Wong sugih ora usah wiridan ndang mulih jagani nek ana kanca sing meh utang. Ora kok malah nang masjid terus kuwatir nek diutangi wong. Belum tentu wong nek masjid terus subuh nganti dhuwur iku wong apik, belum tentu. Ana nek dhuwur jelem barbarane iku sing wedok ngamuk, sing lanang rawani mulih kuwatir ditagih blonjo. Mulane nek nggone bokong trek ana tulisane pulang malu tak pulang rindu. Wis kan dadi wong biasa umume wong. Ngoten nggih. Wis diwarai Allah Ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puasa itu untuk membentuk manusia yang selalu bertakwa. Kok ngerti nak selalu? Mergo enten fiile fiil mudhari, Mbak Mukmin. Oh, tuh kok nak terjemahan Departemen Agama. Oh, sing iso maknane ngono nak sing mondok. Pondok saiki ora pate umum. Mriki enggak tesih usah mondok Pak Wong. Jawab tak meh krungu kupengku. Mriki tak kayen tesih usah mondok. Usum. Kathah pundi kalih sing ora mondok? Jengene ora usah. Lah ini tanda Indonesia dilanda krisis keyakinan dan krisis keteladanan. Golek contoh niku pun angel. Nak tukang ngomong gampang. Nggih mboten? Jamaah. Ten ngene TV kathah ngritakno agama ngoceh. Ame tak tiru jajan krung-krung uangnya dihukum lah aku niru sama ada bapak ngandani wong tua makan tangan manis bocah TK masih toh tangan tengen mboke mangan bengkoan tangan kiwa engko alok ibu kok tangan kiwa bayi bantah barang lo mau berdoa ndonga TK masih toh muni Allah mabarik lana bapak mangan kacang atom duncalna ndanga. Iki pun mal kenging napa kok terus ora usum mondok? Jawab kula enteni. Monggo. Sebabe napa Mbak Isa? Kok mau mondok iki sebabe napa? Niki wau nggih wonten bocah dipamitno kula ajeng mangkat. Pamitno ajeng kuliah golek jenjang pelajaran yang lebih tinggi. Aku kurang pinter tak ana-ana. Wonge meneng ae. Kitabku patang lemari. Ngono ngantek waca sak kitabe mobil cangkengan. Wonge meneng ae terus kok. Mulane aliran anyar-anyar iki Pak Camat wae ora ngatasi karo TK-TK ora ngatasi. Paling-paling swara tok ning kuburan haram, nek petuk kula ning kuburan kok haram parani, nek tekan kono njabut patok diklothak agek haram blok aku. Lah ngoten nek. Nek wani muni ning kuburan haram tak kon besok malam 17 Agustus tak kancani ring Taman Pahlawan tak kon muni ngono gak wani wonge mung sae popor bedil. Gampang ngene jawab angel-angel mboten sang nganggo dale wong kono ora pecus maca kitab. Leres nggih? Rokok haram lak tak sumet tak canyokno matamu. Dalil akli nakline ndak ada. Bahasa Arabnya mboten enten. Kula umroh kali Mbah Mus kula rokok dirangkul ditulis kata ki Sarah Putin rokok ndak ada dalil akli naklinya. Wong bahasa Arabnya mboten. Lah niku sejarah niku saka sigaret iku lah diarabno. Ten Arab niku nak mboten enten ya dipasang al nanas ora ana terus ana bakul nanas ananas. Jawa dilawan. Ya ngarep kuwi dosa kene aplong-aplong ngaget tak kei ilir-ilir bingung dek ngomongi kacang ora iso gajah niku nyanyiane cah dodo kululi asmarani mboten iso ululi Jawa kan iso kabeh menek klopo iso wuyah kon dhuwur iso misahi wong iso
Miso iki kiai lewat Facebook iso. Duh, kurang pinter ya wong Jawa. Non, Jawa ayo digowo, Arab ayo digarap. Leres? Leres? Nang nyanyi leri-leri wae nggih. Top lah niki. Sing ora paham bingung kok leri-leri. Lah wong nek bar tandur anake sudah mamak wah. Iki ayo mukmin si leri-leri kita wis kipas-kipas ah. Wis mentas kabeh anake. Nate pireng jare? Iku isyarah gembira niku. Pramila Pak Wo digawe merek Pak Haji Barkan, Barkan maknane gembira. Dene kok susah salahe dhewe. Lah dene piye bojone? Lagune wae enak. Mboten kok diganti senajan modene ora kenek. Mesthi lir-lir, lir ora kenek dipas angin enggak bisa. Sajak dan pepatah itu enggak boleh diganti. Tandure padha semilir mergo agraris. Nggih mboten. Ini pengijuan kula wingi ten UMK lu mesti tapi cetok-cetok. Tak ijo royo-royo tak senggoh. Lho, sarah kabeh. Cahangon. Kenapa kok cahangon ora Pak Bupati sebab apa? Ora Pak Menteri non. Cahangon mergo Kanjeng Nabi angon. Nggih mboten? Mabarakallahu nabiyan illa ra'al ghanam. Allah Taala mboten ngutus nabi kejaba mesti angon. Jeling-eling. Prabot kasar ini kiai-kiai nak mana ini pasti nabi pasti angon. Pramila menjadi pemimpin berhasil berkat didisi angon kepemenda. Lu kenapa pemimpin sekarang kok ora berhasil? Mergo ora tau angon wedhus. Kanjeng Nabi kala timur angan menda. Tembe mburi dadi pemimpin kang sembada. Abu Bakar Siddiq iku mbakul pasar. Mimpin masyarakat ora bakal sasar. Apa sampean? Nah, capek gunung. Ora kan ya wis ora tak terusno. Oke. Malah kabare sing suwe-suwe ra kelingan. Nggih, gendruwo iku wedine karo cangon. Leres, Pak. Karo kiai gak wedi. Karo pejabat ora wedi. Mergo gendruwo wedine karo cangon, ameh nggodha cangon, pas cangon tenoro-ro ngoceki pelem. Bareng ngoceki pelem terus dipangan sarite. Padahal sing mlebu iku arite. Lemeto seret, lu gendruwo melayu ngandani kancane kabeh. Mergo gendruwo iku kompak. Satu komando nak wedi ya wedi terus, ora kaya wong. Ngantek saiki gendruwo aja wani-wani cangon, pakanane arit. Padahal saking gobloke gendruwo. Kok ana wong jare golek gendruwo nggo pesugihan tambah bentone. Ngaji ah ngaji ge. Iya nek ngaji bareng nggih Gus Mus kula wingine tentuban ditulisi nganggo ayo kula ora sepakat nggih MBCN ku ngadakno ayo ngaji bareng kiai kula munggah langsung tak komentari nek ayo ya aja ngaji-ngaji wong akeh ayo tok ayo dik kelon ya ayo tok ayo ngaji bareng kula takok apa ana ngaji bareng kethek non ya wonten kiai sing ora tau ngaji ku ana kiai sinten. Kiai Naga Sasra kok ngantek bingung sampean. Pramila upama ana kiai kok keliru, ampun dilokno, ampun dirasani. Kiyaine iku ya wong, muga-muga kita tetep dadi wong lan iso nguwongno. Wong-wong iku cara Jawane tiang. Wong tiang kok ora keliru ya kono kon golek tiang listrik. Nggih. Kiai Baisan ngimami kok keliru. Nak kula lah kiai mu wong kok jujur. Kula liwat pinganane keng para dadi sukalelono dangdut rapet ratane Pak Dan. Lah ndasku tak tokno kuwatir nek ban niku miles wong. Ana sing celethuk kiai lah ya ndelok wong iki aku. Sami-sami ndelok niku mboten padha lho nggih. Sami-sami ndelok niku mboten padha. Enten sing ados Pak Camat ngene iki ndelok mergo ngangge kaca mripat peningal. Niku mboten patek dosa mergo kadangan kaca. Lah reh ning kula kacane keri nek mobil ndelok wong wedok kudu kedhep. Nak kedhep iku melek campur merem. Iku istiat, nak melek dosa, nak merem ora lumayan karung separo. Nak ora kiai ora di pendapat ngoten. Pramila terus ana halal, dihalal. Keluarga disok pundi niki, Mbak Wok? Mojo. Sido
Sunda luar, Sunda yang mesti luar loh, wong tumpak-tumpakan. Harga Sunda luhur menghaturkan kemaafan kepada saudara yang hadir ini semua dengan kesalahan dan segala apa-apa, maka saudara ampuni segala yang dijalani, kita saling memaafkan sama-sama. Intinya halal bihalal. Sadar nak uang lu, uang kok ora tau keliru, betul enten kiai lah, asal kiai ini uang. Ono kiai ning pasar dirasani. Kiai kok kluyar-kluyur nek pasar campur uang. Lah kok campur kethek, aku ya kono. Kiai kok ning pasar campur wong umum. Ya gawekno pasar dhewe. Pasar kiai. Wong ono kiai numpak bis tak lirik jejer wong wedok. Gayane haram-haram mergo tuwa aku ya ngono. Jajal cah sekolah udah. Nah anak ngono itu mbas bis piambak-ambak aja ngono. Ini tidak boleh mengonok-ngonokkan uang. Nggih? Nggih? Kalau rumah tangga ini sadar kedua-duanya manusia, mboten mungkin bentur. Diling-eling, nak nganten anyar ya ya oprangno dinasihati kiai-kiai. Mbah Mus nak nasihat nganten sederhana. Wis mbok niati, sampun niat napa? Kula nggih tiru. Niat ngibadah, nak ngibadah krana sapa? Gusti Allah. Nggo golek apa ganjaran takon praktek. Tepi bujumu raine ku gerukokan disayang Gusti Allah cekel epe-epee ngerontokno dosa kula teko ini mangkeh bujuk kula tak guga Pak Dan yang ini bujuk ku 6 kok mana Pak Wo kok yang ya saru ah kita itu dong geragas ya Kristuah ya. Bujuk kula tangi ada apa ku geruk bujuk ku kok disayang Allah Ta'ala. Bojoku tak kandani, aku mondok, terus tak cekel pepe. Ada apa? Merontokkan dosa. Enak mulane aku ayem, mangkir dosa ku akeh. Istighfar kan jaring karuan ketopo? Non? Astagfirullah nganti ngene-ngene tengklen gulune urung karuan ketopo. Tapi nak nyekal-nyekel bojo. Pramila iki ndang kundur ndang nyekal, nyekal. Nyekel batuk, ganjaran ngisor batuk. Toh? Bisa ngegolno kaya Ronaldo. Aslinya ngaji ini ku penak. Ngantos saat ini tak tawarno jane ngaji ini ku butuh napa wajib. Maka dijawab. Lho pating celontet. Butuh napa wajib? Salat. Wajib napa butuh? Bayar pajak Pak Camat. Tulisannya butuh pajak apa wajib pajak? Mulane kelimune ten mriku. Nek kula ngarani pajak kan bukan wajib, butuh. Kula niki kurang sak Agustus kula wis ngeculno dhuwit marang Samsat. Ngantek Samsate. Belum wayahe Pak Yai itu ndak boleh, pokoke cekeli. Mergo aku merasa butuh pajak, mboten nek aku diogro-ogroki Pak Lurah gak. Nek butuh iku ngloloni. Kula butuh utuh, butuh utang kalih Pak Wo. Pak Wo kula utang dhuwit 10 juta nak mboten njing-njing omah kula disita bang. Ya sesek ning nggonku jam 8 kula teko jam 7. Kula teko jam 7. Sebab e butuh kalau cinta niku kan member. Calanang dibel cawedok. Aku jemput ning gone jalan tembus. Nek bunderan jam 8 bengi sing jemput jam 7 tekone. Non? Aku gak percaya. Dikon jemput cawe dok jam 8 kok teko jam 9 aku tak meh roh wonge. Sing muni ngene ku gak tau dikon jemput cawe dok. Ora payu soalnya. Sing umum, kula golek sing umum nggih. Iku sing ora umum iku. Sing umum rak mboten eh. Non? Bengi diumumna Pak Lurah besok pagi marani BLT. Jam 9 nak kliwat ora entuk dugine jam 7. Lah wis ngerti ngono kok. Lampun paham nggih. Nak butuh ngloloni cinta juga sama. Wong butuh kali wong cinta niku asale jereh malah asale medhit. Malah lomo, calanang petuk cawe dok ora apa-apane. Nawani mau nyate.
maling butuh selamat di gudang uang orang peduli sikile ya ya ri mergo butuh selamat yeah. Nembung ini Pak Camat, kalau utangnya Pak Camat ya kok beri jam telu, udan gede utang 50 juta kok jemput jam telu ngeliwati kuburan moro betul moro pun sampai diteni saya ini awal ide butuh swarga betul jam sak derenge subuh pun di masjid loh kok ora cocok contohku tangkrat sing pun kaji ya mulane nak tindak kaji ngoten nggih tangkrat sing pun kaji masjid Nabawi dereng dibuka uang niku pun penuh begitu dibuka langsung rapet yo ngoten iki kok bareng mulai kaji kok iso mbantah malah mergo mangkate mboten ngaji jenenge jiman tolo malah mbantah nek ngene Mekah Madinah iku ora ana puji-pujian lho nek kain kok ana puji-pujian lho malah muli-muli iku saking gobloke blekok geblek ora gelem takok mestine takok gene kok ning kono ora puji-pujian mergo wonge butuh salat dereng wayahe wis ngloloni kaya wong utang terus ten mriki salate enteni wong wis diajani langsung bangsaan ini pun ada yang ada orang selawatan aja mergo Indonesia pabrik selawat buatan ini bahasa Arab Jawa Indonesia ya Nabi salam untukmu ya Rasul salam untukmu ya Habib salam salawat salam untukmu Kanjeng Nabi oke okay. Rumah saya kudu cara Arab lagi ngincing pula nak nutup pelepasan tengene Kementerian Agama Rembang dhisik mun tak elingno pejabat-pejabat iki dari kementerian nanti kalau di sana mimpin jamaah haji jangan pakai bahasa Arab saking banter ana sing salah paham kenapa ndak boleh bukan kok ndak boleh ngregani sing mboten roh cara Arab mung kula mantak banterno kok niat ingsun to aku bengi Ka'bah ngomong do seneng jebule kiyaine ya ora apal yo gedhe ati ngregani wong wongno wong malah kula warai pasang tali sing kuat. Wingi ten kabupaten penutupan manusa iki kula diundang. Mboten usah bingung donga. Donga sak wonten iku sampean kopyor nang ngapal wong huruf Arab ora roh abjate awake dhewe hono. Cara kok bukan abjadon. Ya didongane mawon ditalekno ten guru mangke donga sepisan tok ae Gusti, donga kula kabeh pun kaya iki ngono tok. Kok angel temen? Mburi-mburi kok iso malah angel-angel itu ngaji ndak ora. Wingi ana mubalek wonten. Wong nganten ora ditakoki bisa bahasa Arab, langsung digenjot nanti kalau kumpul bojo maca iki surat Waqiah. Ya subuh. Kula mboten apal mboten tulisan iki gawa ya cekeli utawa centelno nek kamar. Nak mulai garap PR ya Allah kula ndonga sing cementel. Selesai. Duh, kok cocok, pancen aku iso ngaji. Leres nggih, Pak nggih. Jawa diwarai nawa itu an atu pahala. Ya kula nek poso kok ana akeh dosa adat tenggen kula ning Semarang iki. Pundi ngah Bandungan. Kula jak sadat, ayo salat bareng aku wong jebot anom. Maos napa? Aku bali, kowe ndek wacana napa? Kula sageti Allahu Akbar. Lho kok iso nate nderek demo? Ya wis aku. Berarti kita kumpul cah bento-bento iku aku. Bento iku demo nggawa Allah Akbar iku jenenge wong. Bento bento nemen. Ora roh maknane Allahu Akbar. Napa maknane Allahu Akbar? Bu. Apa artinya Allahu Akbar? Nah, iku jenenge bocah TK jawab ujian nasional. Dan Allahu Akbar maknane ngono lan apa? Untung Gusti Allah Rahman. Orang ngamuan, ngamu harus disikat. Gusti Allah dijak kampanye. Jenggo nyawat wong Allahu Akbar. Ora plesian. Lah aku ora ngono kok malah mbok nggo ngono tak gecek kowe umpama. Lha maknane Allahu Akbar Allah Maha Besar. Lah nek ngoten ana apa ulama kuno padha semaput. Nah, ora tak terangno saiki wakil kok. So nek diundang dhewe tak terangno. Ngoten nggih pandan nggih. Apa goblok piye aku? Tenang nggih, Bu. Bu. Nggih, pramila dijejerno
poso mergo bakdo Ramadan dosane rontok. Tenan awak rek enteng le, minta maaf yo enteng, memberikan maaf nggih. Enteng 6 kali tuwa mboten enten bantah. Itu istimewane iki Jawa. Mbah nyuwun ngapunten nggih, ora kok iya kowe sing 6 kudu mboten enten. Iya, Cung, sak walike mesti ngoten. Nggih nggih. Sak wangsule aku mbahmu sing tuwa mripate ora patek cethok, ndek ini aku idu tak kira yo helm jebulan ndasmu ae, Cung. Ya Allah, eh. Lamun terus dadi rukun sae ngoten. Lha iki mburi-mburi ana sing kepengin mecah belah niku. Nggih padha-padha ngoten kok. Insyaallah warga ento mboten tedas nggih. Nggih. Ah mau krungu bangsa niku ora iso ngaji kok. Kula iki enten Solo tenan wis gampang ngomong ngoten. Kula diundang kali Gus Dur kula tenang ae tak nek Gus Dur iki nganti saiki gak takoki malaikat. Kok tahu nyatane ana wonge terus aku. Prosesi pertanyaan kubur ditakoki ku nak ditinggal mundur leres. Leres bangun. Nak ditinggal mundur. Mergo iku ana wonge terus malaikate menawa gedhe-gedhe menawa lho ya. Iku ana wonge terus iki piye? Wis tak terangno Gus Dur iku utuh. Nalika kula kal limbah kali kok nggih. Kiai-kiai utuh jasate. Kok tahu? Nak gak percaya ora usah tahu-tahu nak aku yakin. Nak gak percaya keduk. Nak ora utuh mobil cangking. Tak enteni. Ora ana nyedak berarti aku bener. Nyedak ya lawane TNI TNU tak barno ngono ae. Lah sing kuat nyangkeng mobilku sapa? Nah, dalile Jawa. Jawa nek dalil Arab barang. Wonten sing mloto bareng. Hadisnya itu sahih Bang Allah Kang. Ku tak wacana kowe tau salat qadha. Yo bolak-balik ora usah tak jawab ya. Nak kowe ora tau salat qadha, lah iki takok hadis sahih apa ora? Tak wacana awal wa sahih wa mata salat salat wa alam salat. Terusno, apa itu? Ah, malah takok. Ngono sing takok manakib itu haram lho, manakib kok haram? Lah apa manakib lho ora roh maknane? Tak bodoni, mana iku dikep iku pitik. Mantok-mantok goblok ya karwa. Berarti harus ayang. Iya. Enggak boleh yang lain. Dan nanti namanya rubah. Kalau pakai tahu namanya manahu. Plong-plong kok jibah. Ya iku sing ngerusak tatanan Indonesia ya ngono iku. Leres nggih. Wis manake sing maos mbah Iksan tok kene karek muda tutut ya ora dosa. Wonten sing gregetno, Mbah. Maca sing maos ning Kiai Mukmin liyane kudu udan tutut cerita mulane kula mboten nate tak waca katam. Tak waca sithik tak terangno jawane wong malah rada paham. Lah diwaca memet sak katame ndang metu ndang pitik emok cilik. Wis pitik cilik didom tekan kiyaine dadi malah dipidhatoni. Mbah jenengan mboten uman sing ikhlas nggih Mbah Kiai. Raimu aku. Piye kok Kiai Jawa iki arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Pramula kiai-kiai mucal putrane wong. Leres nggih? Kadang-kadang kiai digremengi madrasah diniah digremengi wong mulang-mulang dhewe. Madrasah guru-guru ini rombongan kene kula kathah bodho-bodho. Wis tak lem kowe wani mulang madrasah diniah berarti orang kaya raya. Kok malah njaluk wiridan gen rezekine lancar iku kualik tak kandhani. Nek wis mulang madrasah iku wong sugih kok golek sing rezeki lancar. Engko ora mulang malah lancar. Do meneng ae padha wong tuwa-tuwa, Bang. Gusti Allah wis pirsa sampean dijatah guru madrasah ora dikeki rezeki akeh, ndak ora mulang. Leres mboten? Ngantos kula takok sampean asuhan kiai iku njaluk didongakno urip kepenak napa rekoso? Nah, nak kepenak corot kajen pripun? Aku tak beguru. Non, duite? Sing dah dihukum ki duite sithik apa kan? Bantah saya ki. Wong mesti kena nyanyian Jawa uripe ayam. Saya cocok akan lah. Kabeh wong butuh ayam kita ciptakan. Rumangsa aman, ciptakan kain aman, ciptakan Indonesia. Ibu nyanyi dah aman-aman nak. Nak aman ni ku ayam, omah rasa dikancing. Mergo, anane dikancing mergo aman. Biar ni ku aman, omah rasa dikancing, omah gede kaya. Jerone dibuka umpatul si cita kaya.
Wong ora tau kepleset ngomahe lemah bloko. Nguyah nek jero wis ora apa-apa tutup neh. Sing enak sing pundi? Ayo sapa sing pundi ditake mau ngaco. Kula niku sering ditamani wong dhuwite akeh, wong di perusahaan. Sambat teng ngarep kula. Aku gak tau sambat bedheke, berarti ayam putih. Uripe ayam rumangsa aman, jaman kuna aman, ora kena penyakit nyamuk, bergomai gedek nyamuk mlebu langsung metu. Kok guyu ketenanan kok. Bareng ngomai rapet, dibuka nyamuk melok mlebu, tutup ora kuat mbuka. Akhirnya wetenge ngeleh. Nyokot salah sinten. Pinter wong biyen apa pinter saiki? Kan? Ngono tek muni iki zaman kemajuan kula ngene bareng Menteri Pendidikan yang Jawa Timur, mari kita maju. Lah kula ngomong maju kemana Pak? Mbok gregeten mbok ora. Menengae. Lah kula nggih dalil wa innamal umamul akhlaqu mabaqiyat wa in humu dzahabat akhlaqum dzahabu. Wa mal madaniyatu illa akhlaqun fadilatun tusmiru tilafal afrad wa ittihadal jamaat wa amalun wa sa'yun yalidani umronal bidat. Yang disebut maju berakhlak mulia membangun negara. Bener? Terus, Mbak? Mesti iya engko rek mantuk tok ae. Dan ana lagu pemerintah kita selalu mengatur negara kita dengan teratur. Orang yang lalim garong pencuri dicegah meski beroknum menteri. Orang yang lalim apal sampean ngendi iso urusan umum diperhatikan. Lho iso Jawa iku iso nglagokno terus. Wong Arab mboten iso lagu-lagu. Maca burdana mboten kok kaya kadro mriki. Ya maca nganggo amin tazakuri ciranin biti salam. Mazaj tadam anjara mimuklatin bidam. Lintunya Jawa kan iso. Masyaallah ngaji kala Muhammadun dilagokno gundul pacul. Ora Muhammadun kuwabno maniki. Gatok. Talbian kuwi ya dilagokno kok. Labbaik Allahumma labbaik. Wong luar negeri nak kaji bingung roh Indonesia. Masyaallah Indonesia. Indonesia bagus, bagus orang letak koyo aku. Udah ora paham ae. Kula nak umrah kaji iki mboten nate ngibadah akeh-akeh guyon mek bakul-bakul iku. Masyaallah Indonesia. Karena gentuku ngene dhewe. Lah padahal aku dhewe nek kene ya ngenes. Masyaallah Indonesia. Tumpah darahku tercinta. Apal sampean? Kok ora diapalan blas iki piye? Wahai utusan Allah. Wahai kekasih Allah. Ini selawat Indonesia, Pak Camat ya. Selawat dan salam semoga untukmu dan selalu untukmu. Kanjeng Nabi seneng. Jawa pinter, kiai ini saya-saya kok Kanjeng Nabi. Paham ya? Ya itu kalah-kalah urusan dateng Gusti Allah selesai insyaallah. Ya mergo kekuatan mboten padha pramila dungane enten al-maqbulin. Ngaten mbage. Nek ana traweh cepet mboten usah dipaidu. Traweh kok cepet kaya bis patas ndak dibantah sampean. Lah sampean kaya tosa. Ora geger karepe dhewe. Sing lincah ya gen banter nggih. Wong urusan ganjaran iku mboten sampean sing ngatur. Ngono iki ndak entuk ganjaran kok nak muni. Apa sing ngedom dapurmu? Ngono kanca kandhani, poso niku intine ngempet apa? Nepsu. Wong luyur ning pasar, pasar iku campur aduk uang. Ora wong ngombe es teh kok ngamuk. Duneni. Ngombe es teh aja nek ngarepku wong e muni. Lah kok ndasmu? Malah panas kek. Nak kula mboten wis tak niati poso, apa meneh kok ngombe sak gelas tower sedot. Kula dhisik nang kanca-kanca wis do rabi. Mboten kepengin ya aku wis tak niati. Aku niati sabar. Roh-roh kek mburi kek do ngerti. Aku sabar mulane disiapno produk anyar. Kula umur 46, bojo kula umur 20. Katek kok Jakarta. Wah, yai tua-tua to ngenang ngene.
sampean zikir ya ora timo zikir tok nggih iki sanom-nom supaya dipahami nggih iki senajan sing mboten pamus kula jak guyon mawon non Kanjeng Nabi nggih men guyon kok paham nggih halal bihalal niku uang kalih mboten enten halal bihalal kalih malaikat pramila terus di biasane didalil napa diwaca wasari'u ila ma'firatin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin poso la'allakum tattaqun mriki uiddat lil nak nganggo muttaqin sing fa'il niku profesional cara petani numpun ahli benten-bentennya lho ya enak sing santri madrasah ya roh ngerti biar mudorek barang nasara yang suruh-suruh nasara kula ini ngantek gergeten anak kula sekolah SD ku tasu ngantek gede ngantek bungkok nih Pak Camat kue ku dulang apa ya dok dulang bahasa Inggris mbok gue nge-Inggrisi sopo mau disik Belanda ini kini diusir karo mbahmu kok saya ini bahasa ini kok mbok sinau ini ku piye aku menengai jika IPR terus gurunya ndak rarah nak PR ku sing garap mbok lu ngaku ras sekolah ini langsung garap jadi mulang anakku mau mulang bojoku terus diulang sedih-sedih lah wes kok nak wes rada gede lah kok mangke nonton lu ya kalau santri lu kalau kan jipok kunci ini ku pandan aku jipok no kunci sing mengomingkem dikira aku lah paham kunci Inggris jangan bilang kunci Inggris mulai sekarang harus muni kunci Indonesia sing mengomingkem aku sepakat Banser jangan bilang kunci Inggris wana sing anak Inggris pinter bangga teng arepku anakku iki ranking bahasa Inggris lah saiki teno omah ame Inggris karo pedet diundang bae cong what apa karo anak bahasa Arab bahasa persatuan kesatuan adzan ten budi mawon tetep Allahu Akbar kula mboten kok ngelek-ngelek bahasane lho nggih deh kejaba nak niki banser ansor ada yang ditugaskan oleh Pak Camat menuju Inggris lagi sinau menitan tenan kata gantine kata bahasa Arab nggih Pak oleh Pak nggih wa ma'hum ya ma'hum nantan temantu macam temantu nanan aku ya mayak ya mayak nak ya mayak ya nggih rayan narayani rabun narayin narayani rayinani rayan cret rabun rayin cret aliran anyar ngucap bantan mbek kula apa lagi yang enggak apa itu apa praise tanteni ngaji sik ngut tanteni ora moro wingi ono dhuwur gayane ngejak bahasa Arab barang kula ngatek wedi dikira kula jipuk kitab padahal aku jipuk rokok wis nengane rusak bahasa Indonesia ya monggo nek ora cocok wis menang ra ngoten nggih nggih saya nang kula doyan rokok Pak Camat mboten ya wis ora samuni-muni wong ora rokok kaya wong wedok jare rokok sing marai pecah belah ngoten nggih enak kok usah omah iku seneng TV ya monggo wong lanang wedok kudu cerdas Bu nak sing kakung iku muni nggih kok jebule wis dalu e langsung mlebu kamar aja kok sing lanang duneni kok wong wedok dedel TV elek kok didelok iso gawe piye kowe lho iku maksudnya kan mlebu kamar ganti pakaian tipis kok malah nganggo celana jin terus nganggo sabuk banser digembok kuncine diguwak iku piye agama kok dingel-ngel iku piye wong sahur niku kan mepet subuh mergo Kanjeng Nabi manusia ajarannya mesti manusiawi dia mau poso kok niru Kanjeng Dimas orang entuk buka ya kuru wong aku sing buka terus mawon kuru kok. Ana sing kon mangan banyu tok, muteh, sego sak kepel. Niku mboten larane Kanjeng Nabi. Ana sing ngenteni kon ngenteni srengenge metu. Jare genjaduk, ndadalah mendung srengenge ora metu-metu. Ngeblak kae. Piye kok agama kok malah dingel-ngel. Asal enten ajaran kok angel, mboten ajarane Kanjeng Nabi. Salat perdu wajib ngadeg nak kuat. Bandau terung minggu nak ngate kok ngeblak linggih. Linggih kok udunan nongkrong-nongkrong. Tangkat Mbah Iksan angsal ganjaran Mbah. Mbah Iksan mesti jawab kaya kula, aku gak roh. Aku dhewe njaluk kok mbok takoki.
Saya kan gaya, orang tuh ganjaran gue mlepokmu. Terus dia kok bitas, dia kok ganjaran. Terus makin suarga rak kota. Non? Lama di sekolah ini gue bitah betul. Non? Iya iya tak wes aku. Don, sekolah ini bid'ah betul. Mbeko Kanjeng Nabi ora sekolah, nek Kanjeng Nabi sekolah terus jurusan napa? Napa enten fakultas kenabian? Aneh-aneh. Kula niku ora mboten kok mergo bahasa Inggris silakan iku bahasane njopo kubul waton minal iman aku cinta tanah air kan nggih. Ora nyanyi tanah air ku Indonesia. Ya wis bahasa Indonesia. Nyanyian kula nggih enten bahasa Inggris, Pak. Dan nyanyiannya Mbak Bisri, Mbak Iksan ya, bahasa Inggris, bahasa Jerman, silahkan asal Islam dan iman dan budi adat menurut timur tidak dirusak ataupun kabur. Monggo nek enten tugas rono leres nggone dhewe tata dhewe. Ana tamu kok njopo delok. Tamu mlebu omahe dalem jenengan kok apa-apa obong-obong geni. Tokno. Kok malah dimbarno. Aku main nyumet bom ya nek Indonesia. Monggo, Nduk. Goblok tapi cekel-cekel kok ndase ya wis. Malang-malang putung rame-rame rantas. Yo banter gitu he. Nggih. Banter nganggo lakon jakun. Ngono tamu kok njopo Indonesia kok iya-iya ning kene malah nyumet-nyumet. Lo jaluk kuburan para masakit kok. Kok malah kancane dhewe duneki bom jare berjuang. Lah nek ngebom wong ku mati sahid, ya dawu kae sik kon contoni ah. Nggih mboten. Wong kok gobloke ngono. Kowe ngunakno bom bunuh diri, nek kena wong kowe mati sahid. Lah kowe kok gak blok, ora ngono le. Nun. Numpak mangkatala. Wong siji mukminan bagaan nama kota lan nasa jami'a wong nyembleh pitik ini kemauan pesone kon landep leres mboten pareng nyembleh pitik kok nganggo graji es mergo gregeten pitik kok nemblek-nemblek wae nemblek mbok amun nang ndok non wong pipis to ngleng niku mboten pareng nggih ya momen aja nguyuh ning nggone paling dilarang Kanjeng Nabi mbok menawa ana jangkrik gek guyon. Mbak bojone mbok uyahi terus kaya apa aku. Kok malah ana wong disembelih aliran kok ISIS iku lak mergo ra kuat tuku kathok ngono ae lek. Non. Ngalus Islam niku alus napa kasar. Nek Islam ku galak Kanjeng Nabi, Islam mboten dugi mriki. Mergo kepet keplai Kanjeng Nabi, ken ngrayu. Wong ngejak turu bojo dirayu napa diglandang. Non, Bu. Ngantek dialusi disarai. Ya Allah daluk meneng-meneng yang. Loh, ora ayo turu. Loh. PKW dirayu kok. Iki jam pira kok gladok ae. Ampun-ampun kula pun janjian Pak Dan nggih. Setengah kali welas ampun liwat gangsal menit Pak Wo. Kula terus sampe namuk ta ora. Diamuk ora apa-apa aku cacilek tenang to ae. Dan gak kalau bilang mau intinya rakanan jannah awak ini diperintah dan golek pangapura lan suwargo intinya ini ku tentiku bila jenengan ijazah mau mesti istighfar taman pengen duit dulu duit terus tak kurang hati buat tubuh leh nanu hati buat tubuh leh tadi selawat cekak cekak apa dilengkeleng gak ya cengcar bismillah campur selawat pun lah digerak nol di warga NU pun ten budi-budi selawatan betul sakakan bantahan gak manakipan diwaca wong muni biasa muni tahun 26 lahire gambar jagat jadi NU itu bukan Indonesia toh jagat Mbah Mus kagungan Baitur Rahmah kan gini Amerika oke menerang gambar jagat kiprahe seluruh dunia tulisannya Nahdlatul Ulama tampare klewere pinter. Sing lewer niku pinten? Tambare. Kale nggih. Ya wonten uang niku wonten hubungan dhateng Allah, hablun minan nas. Hablun minallah. Angel pun disrawung Gusti Allah kali srawung wong. Angel wong. Dijipuk pelemes pisan di ngapura, bareng bengi disulai nek dhuwur malah gosak ngamuk mboten. Gusti Allah ndang di
maksiat ya ana yene ora tau ngamuk. Enak Gusti Allah ngamuk entek wong-wong. Ora ana sing uta, mlirik wong wedok coplok matane, entek ora dhe mata. Nggih mboten. Nginceng coplok matane. Nggih ngrasani wong dilolos ilate, entek. Nggih mboten. Nyolong coklek tangane. Ora apa-apa. Malah sing ngamuk kok malah sing wong padha wong. Meneroko kowe lho wong Gusti Allah sing duwe ora ngono kok blok kok Jawa men alhamdulillah ora entuk alhamdulillah cangkeme isone ngono nggih mboten donga sing kuna-kuna ora kata sing Jawa Mbak Momen wong donga kok Allahumma gondrayana niku napa mboten masuk akal ben mburine niku lho sing mandi la ilaha illallah ngantek kula muni tahlilan itu menguatkan Indonesia sebabnya apa mergo kalimat thayyibah niku nak dipaos sareng panjang niku ngebrukno dosa sekawan ewu. Leres mbahisan. Nak sing maca ora ndek dosa, dulure dibrukno dosane. Nak dulure ora duwe dosa, tanggane. Berarti tahlilan bukan yang baca tok liyane barang. Toh rawuh ten tahlilan niku muni te ora muni ganjarane sami. Pramula mangke nak kesel duki disiki golek tempat sing bakoh. Gen ora geblak. Ngantuk ora apa-apa, ganjarane sami. Keluargane sing kapundhut sami entuk-entukane. Nak surate ikhlas diwaos ping 3 per semanten, jatahe sami. Ora kok wong iki kok akeh, bapakku ora entuk kul tok. Mbokku entuk hu lho. Iku blekok neh geblek ra gelem takoki. Oh, pramula ndak ada pengawas tahlil. Ana pengawas tahlil wonten mboten? Orang diawasi sing umi-umi ke indok puyuh malah sing ngantuk nak bejo iso nyaut berkate tangga kok aja kurang percaya dalil ku perkuatah kiai ku kecenderungane niku praktek mboten kadang dalil iku rak protokol nganten para alim ulama ingkang semanding kitab suci wahyuning ilahi tak lakno kowe tok muni ngono kok nak semanding kitab suci ku ora alim ulama praktek sing semanding kitab suci ku bakul kitab tak kandhani. Wonge menengae. Naon? Nang jek alim ulama praktek. Innal faqih huwal faqih bi fi'lihi laisal faqih bi nutqihi wa maqalihi. Mana pak? Wakajar raisu ampun-ampun. Kan intine kalan-kalan pemotos nggih. Nggih, saling memaafkan terus e ora wonten nek. Ujat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra wal kadziminal ghaidha wal afina 'anil nas. Ditutup wallahu yuhibbul muhsinin. Muhsin iku nek cara Jawa Bamus nak manani nak ana ngeplak sepisan bales sepisan iki bakbuk. Leres mbahisan. Nak dikeplak sepisan kok bales dobel utang sitok. Pok langsung bales. Pembalasan halus lebih kejam iku ora wong Islam. Nak dikeplak terus ngapura. Lah ngapura niku mestine menang. Dikeplak cah cilik ora bales iku menang. Nak dikeplak tere kalah jenenge ora ngapura iku. Tak ngapura utere kowe keok. Dhewe lho nggih. Lah iki jenenge muhsin. Nak muhsin inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Eh, kuwatir nak mboten maaf minta maaf saniki ngantos kiamat niki sing cilaka. Dados wong bangkrut mboten kok ora ndi dhuwit. Nah niku Kanjeng Nabi dangu sekabat kan. Kanjeng Nabi kalih sekabat jagong ngeten iki. Ketakoki atadri manil muflis, kowe ngerti wong sing bangkrut sekabat jawab man latir hamalah wala mata sing mboten di duit cara mriki Kanjeng Nabi mesem tok terus dikandani sing bangkrut umatku iku kok ning kiamat gendong ganjaran ana poso ana salat ana zakat tapi tau nyalahi wong dereng saling memaafkan ame mlebu swarga usul dhisik aku bodho meh terakhir tanggal 30 rombon bodo tanggal urung ketok wong kula ora persiapan traweh jadakan isih traweh kula mbelok traweh ora sabukan ora rangkepan sarung distaples karo karpet kula ngadeg ambrol kabeh wong roh bekakas kula dilebokno Facebook kula enteni bodoh ora teko tarik ganjaran yo niku maknane
terus ngadakno halal. Kalau Indonesia malah disediani jajan, ya Allah seneng entek nek cung. Enak nggih. Ya muga-muga jajan ngono iki terus ya enak Pak Camat. Nggih, nak butuh ngaji, ngeten. Kula mangke diangen-angen nggih. Pajak wae butuh napa wajib Pak Camat. Nun. Nun. Tulisane niku ten buku. Ya niku sing marai angel ya iku. Nak butuh kudu dikongkon marah dhewe. Helm niku wajib napa butuh Pak Polisi? Nun, wajib, abot napa enteng? Sampeyan diceni nggih. Kalau ada kata-kata wajib ngecekno gendera ora geger. Ora ngepiak. Ngecekno gendera kok cagake wae cagak pikulan greget ta ngono iki. Ana sing muni ngene mek gendera musyrik ora tau ngaji. Nyung gendera oleh ngrebut bapak kula ngantek. Omah entek barang ku. Lah nek kowe tuku kain dhewe abang, tuku kain dhewe putih ora mbok jahit, edak-edak wis terserah kono. Ora ngoten nggih. Kalau sudah dijahit menjadi ukuran tertentu, padha karo Mbah Iksan nulis surat, terus tak jupuk, terus tak edak ngono pripun? Gelo mboten? Yang nggih kok. Itu kan kain. Kok goblok kowe gak angel ngeten nerangno goblok iku angel. Iku padha karo Mbah Bisri riyen niku gadah santri. Boto-boto cek aku ijolno dhuwit cilik, dhuwit kricik sing bunder-bunder niku Mbah. Mbah Bisri ku ngantek gedhe-gedhe. Gak sing pesagi. Jadi ngantek sore ora mulai saiki. Mbah Bisri itu cekakakan. Kowe nek menggarap kiai ku gampang golekno wong goblok kok. Terus kan lebokno payung, payung lebokno sesek Mbah, payunge mergo-mergo. Ya lawange dicethek, dicethek tenan kok. Masa iki padha karo wong Blora. Cah Blora mondok ten niku kula bar pengajian dalu aku tukokno sego. Iku sego tok, klopo dhuwur. Masyaallah tampet apik. Lho, kok gak ana lawohe, Kang? Sampeyan ngutuse kan sego. Iya sak warunge jane kok aku ya ngono. Ya Allah. Tapi kanggo hiburan. Kadang-kadang kula ya kudu kuyu ngantek anake lara, Mbak. Tambakno mboten kersane Gusti Allah. Lah, saiki wis piye? Mun mati. nyambut gawe bareng dieling-eling nggih. Ini kabar kaneman sing merantau nyambut gawe itu bukan golek rezeki, orang golek duit, golek gan. Ganjaran tak pancing-pancing Pak Darapil gen kok iso ngono gen ringgonku ora tak terangno saiki lha apa aku nek mau wis dinyeki kok bon-bon kemko tetep istiqomah nggih sithik tapi terus menerus lebih baik daripada banyak kalu terputus sing kula tawarno wali wae lho nggih mboten sampeyan saiki mbah nggih. Nggih, wong pun sak jam luweh. Ana sing gremeng wakil kok suwene ngono. Nyuwun pangapunten Mbah Mus, kula nggih nyuwun pangapunten nek jenengan salah nggih pun tak ngapura. Mbon kula pun tawarna timbang rasani sapa ae alung rasani kula. Seneng kula wong kok ndeke ngono. Enak ana ana langit jeblok ora kena aku. Enak le. Wong anak kula yang gremeng saya kok kecil ya. Kecil lho bapak mbokmu cilik kok. Iku wae lahir pada operasi padahal suwuk kula niku kathah nyuwuki wong do metu pas bojo kula dhewe anake ora metu. Dokter yang ngantek bingung Pak Yai sudah memenuhi syarat semua. Lah aku ndak tahu kok. Ini sudah buka sekian sing aku ora arep tutupane. Tak suwuk sing donga Jawa kaya ngene Mbah Khalil kudu disentakno dukane. Eh Abang Bayu, yen kepengen roh gebyare Nabi Muhammad ndang metu kok. Bojoku malah nangis. Wis tak lulus wis ben akhire ya sesar. Pertama sesar, 2-3 diperkira diwajibkan sesar malah ora, sing keempat sesar nek. Wah kiai-kiai do ngenyeki kula belar supaya ora mandi kanggo dhewe. Lah aku ya ora kalah pinter. Mergo lahire recep, Mbah Yai. Nek bojo kula lewat operasi Kanjeng Nabi ya dioperasi. Kejaba iku dalane awet ora dienggo liwat bayi aku. Dia ini bantah, terai tukang bantah kok lho mbok pancing-pancing dhek. Pateni telpone. Oh, enak ya? Enak campur wong Jawa iku enak. Campur wong Arab lho ngalongo kaya jiboh. Ya Kanjeng Nabi ampun dirembuk iku contoh istimewa Al-Fatihah. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Min hamazihi wa nafakhihi wa nafasi subhana rabbiyal aliyil alil wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdahu yu'afi ni'amahu yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu wa syukru wa sana'ul madkhul fadlu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limashayikhina min haqqin alayna wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna min al 'aidin al faizin al maqbulin al maghfurin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa zu'ama'iha wa wulatiha kama alafta baina qulubi ahlil jannah. اللهم اجعل بلدتنا اندونيسيا هذه يا الله ببركة هذه الليلة المباركة بلدة طيبة تجري في احكامك وسنة رسولك. اللهم ارزقنا اللهم اصرفنا من البلاء والوباء والفحشاء والطاعون ابتدان عن الشهداء والزلاجل صالح الغرق ما ظهر منها ما بطن من بلدتنا اندونيسيا هذه يا الله خاصة ومن بلدان المسلمين عامة انك على كل شيء قدير. اللهم نسألك خير كله ونعوذ من الشر كله. اللهم نسألك من خير ما سألك من عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ من شر ما استعاذك من عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تفرق جمعنا هذا يا الله إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور وخبرنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور. اللهم ارزقنا الإخلاص والاستقامة وحبك وحب من أحبك وحب من يقربنا إلى حبك واختم لنا بحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعل هذا آخر عهدنا. جزا الله أن محمدا صلى الله عليه وسلم وهو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Dan pangapunten wallahu almuwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih kami ucapkan kepada seluruh hadirin yang sudah menyempatkan diri untuk bisa menghadiri acara halal bihalal dan ngaji bareng bersama Gusmus. Kami sampaikan dan kami doakan semoga Bapak dan Ibu semua para hadirin bisa selamat sampai tujuan dan jangan lupa barang bawaannya dicek apabila ada yang ketinggalan. Ya, saya mewakili seluruh panitia apabila dalam penyajian acara halal bihalal ini banyak kekurangan di sini maupun di sana, kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.